Pangkep Jawa Timur. Lah kowe kaya ngono kelakuanmu kok. Mau janjine ora ngene lho mau. Iki pamundutan dari panitia lho niku. Menawi kula ngersakaken napa ingkang panjenengan ngersakaken kula manut kemawon. Kok wong kabeh manut ki njur lakoni kapan le arep rampung. Lho lah panjenengan menika kepala rumah tangga. Ngoten nggih? Heeh. Niki yang salah mboten kan panjenengan. Ature kula kedah nyempal. Sing rada anglo. Kene wis tuwek kan. Iki kok angel. Aja mbok get-get. Angel men to mbok iki. Akhire iso deg-degan kira. Kowe iso ndhaup anakku Setyawati waton iso nyempal bau kanan kirine mbone. Oh saged. Ngarep Pun. paten. Batere kula Mati aku. ora tak apa-apane wis mati sik. Durung diapa-apane lho. Kula badhe nyempal ingkang pundi menika? Ora usah disempal kok ceklek dhewe. Nggih, Timbali anak wedok timbali to. Nggih, jenengan timbali.